wani tanding marang aku. Sing tak wedeni apamu? Tebak dadamu dengkleh. Ora gelem minggat lakon gimbal ndasmu dina iki parat. Wah. Iya. Mati kowe ya. Lawan kembang menara kenge semua arum winolana yata yatam kadikusuma mangambar-ambar mawur kang tuwaku malun kalon kadine wara kang memba Bathara aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking bokor kencanane isine donga tatulak sandang kalawan pangan yo iku bagianipun ucap nalika samono ora kaya ning madyaning pesanggraning Sang Prabu Surabrama Diraja. Dia mrebeki dhateng yuwanipun Sang Penemban Begawan Bramaraja. Kagiat kang tumingal nggih Sang Prabu Bramaraja. Lenging priya mangun kong. murah-murahan tengaraning ngajurit
Kong maguru kongso tetekat yobu tulung korban ceriting turangga esti perkata ingkang waca layu sabe anak Kunggir Prabu Surabrama Diraja wonten pengendi kowe ngadhawuh Rama Penemban Bramaraja aku wis kelakon pinanggih kelawan Prabu Duryudana ngaturake mungguh apa kang dadi gegimbolaning atiku yektine bener kang dadi angen-angenku yen to wektu dina kala mangsa iki negara Ngastina lagi nandhang Sukerta lagi nandhang ruwet kang mengkono ana wujuding sasmita sing tak tampa yen to dina iki kasembadan pinardawa kamulyaning Praja Ngastina waton kelakone Prabu Duryudana kudu mundi wujuding wahyu ingkang arane wahyu kembar ya kuwi wahyuning Nalendra lan wahyuning Senapati ing mangka dina iki wahyu ki mubak tumurun ing telenging Gunung Himalaya mangka pranakan Pandhawa kang wis pinandhegan dening Si Gatotkaca kuwi mau wis dumunung ning madyaning Gunung Himalaya. Langka lamun kangane kasembatan sedyane para Sata Kurawa yen to Gatotkaca durung tumekaning pati. Lho kang saka kuwinggir Surabrama Diraja wonten pengendi kowe ngadhawuh Rama? Tumuli dawuhna marang kabeh pramadya bala saka negara. Timbel taunan budaning madyaning Gunung Himalaya ingkang saperlu nyirnake marang bebatange Si Gatotkaca nok-nen nuninggih. Nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu ya. Duga-duga digawa ngati-ati aja kok mesti lali. Katangmu padha warang tenah becik besok mendemo baris kang prayitna ya saranta wong ing Darawati
iku saknyatane goncang seret winangun irim kembang bopong tarate bang rarayungan lung gadung telung manglung katiyuping marutama manggut-manggut yen kadulu mawe sengsem kang tumingal ya jagat wasani ngobotoro wayah obotoro jagat ya jagat dimaku ingkang lagya prapta iki kaya kadangku Yayi Bambang Wisanggeni ingkang prapta Yayi padha nampi karaharjan prapaning siadi ning pesanggrahan kene Yayi Kakang Gatot pengestune Kakang Gatot wilujeng prataku nalimat sembahku bae tumuli tampanana wis ndak tompak kaya bungah penggalipun Kakang Yayi bodho slamet tekamule Wisanggeni pengestune Kakang Antaraja wilujeng prataku Yayi Bambang Wisanggeni
Tumuli matur Kang Prasaja mungguh apa sabab lan musababe dene Siadi Prapta ning pesanggrahan kene Yayi. Iya, Yayi wis anggeni. Tumuli matur sing trewaca le. Kakang Gatut, Kakang Antasena Sumuru, Kakang Antarja. Prataku ning madyaning pesanggrahan kene iki mau aku bakal takon marang Kakang Gatut. Mungguh apa to sabab lan musababe dene Kakang Gatut tetruka yasa wujuding pesanggrahan ning Gunung Himalaya kene, Kang. Dadya sumurupmu Yayi. Nggonipun Kakang Manekung Semedi maladi hening. Jroning papan kene iki mau ciptaning atiku pengin bakal nggayuh wujuding wahyu ingkang sinebut wahyuning kembar. Wahyuning kembar. Iya. Sasmita kuwi mau sasmita ingkang ngayawara apa sasmita kang para nyata? Tumaraping pun Kakang ngunceki sasmita ingkang para nyata yen to dewa bakal ngudhunake wujuding wahyu ingkang arane wahyu kembar. Apa ana sasmita uga yen to wahyu kembar ki mau dedunung lan bakal tumurun ning madyaning Gunung Himalaya kene. Jan-jane ora mengkono Yayi. Oh lah. Yen Kakang Gatut ki mau mapan ning kene tumaraping Bambang Wisanggeni tanggep luput. Tanggep luput merga tumaraping Bambang Wisanggeni. Aku nampa sasmita uga yen to dina iki bener dewa bakal ngudhunake wujuding wahyu kembar nanging tumurune ora telenging Gunung Himalaya kene. Nanging bakal tumurun ana sakulaning Gunung Himalaya kene. Ing kono ana sendang kang tritane wening. Mengkono Yayi. Ya. Dadipun Kakang luput. Ya, tak luputake. Merga dudu papane kanggo srana nggayuh wujuding wahyu ki mau. Kakang Gatut, piye di? Sadurunge aku mung bakal takon marang Kakang Gatut. Apa sebabe kok Manekung Semedi pengen nggayuh wahyu? Wahyu ki mau apa? Wahyu ki tumraping pun Kakang ki mau wujuding kanugrahan. Lho lah iya. Saiki yen pancen Kakang Gatut kuwi kanugrahan, coba saiki pilahno ing antarane wahyu pulung kelawan daru lan teluh braja ki mau werdine piye? Wah, nek rembugan karo cah siji iki pancen rada abot kok. Cah siji iki ambak cah cilik ning waduh tenan kok. Kawruhe iki mau pinunjule ngapak-pak mrajole ngakerep. Aja nonton gelare, nek gelare ngono wah wis. Nek pancen jerwane bocah iki pancen ngedapi-dapi. Le, wis anggeni. Yen pancen ngerti, coba jlentrehno bedane apa pulung wahyu daru lan teluh braja ki mau. Kakang Antasena, piye di? Pulung ki mau wernane ki mau biru sumunarija. Kedadian saka campuraning manik tumurune ki mau ing manci bangun rahina. Dayane daya pulung ki mau ingkang tembene bakal bisa awah marang panguripan ingkang becik ingkang linangkung dene kang kawasa nampa titah ingkang remen lana tapa brata ki mau sinebut pulung. Nek wahyu piye le? Wahyu ki mau tumurun ning warnane ki mau putih sumunarija kedadian saka manik-manik mas lan saloka. Tumuruning manci tengah ing wengi dayane ki mau bisa ambabar katentreman lan pepadaning urip miturut saka panuwun lan manut marang araning wahyu ki mau. Sing diluluti kejaba ya mung titah ingkang lira lan legawa, temen lan trima sarta agung kang dadi prihatine ki mau sinebut wahyu. Sing kaping telunin daru ki piye? Daru ki jlentrehno. Daru ki apa? Daru ki wernane kuning sumunar manakata. Kedadian saka manik mas lan tembagel lan timah. Tumurune sak bubaring tengah wengi nganti gagan bangun rahina. Dayane bisa gawe penguripane menungsa ingkang srana tulusing budi marta kang amardi brana tegese ambabar marang kasugihan ki mau daru. Oh, dadi nek ketiban daru ki bakal sugih ngono. Iya. Weh. Mula anakku tak jenengin daru ki ben sugih.
sugih ngilmune, sugih apa-apane. Sing kapapate ya kuwi Teluh Braja. Teluh Braja kuwi mau wernane abang semunar biru, kedadian saka wujuding timbel lan welirang tumurune ing manci sore sabubaring surup surya. Dene dayane bisa anekake marang memala miwah lelara desa ingkang kedawan adane kuwi mau ing kono akeh wong kang nyingkur marang piwulang suci ngumbar maksiat nengenake marang watak Srei Drengki Jael Metakil iki wujuding Teluh Braja. Mula Kang ora jeneng nundung ya ora merga delongkas papan kene bakal ana bebaya kang gedhe. Tumraping Kakang Gatot aja mapan nang kene nanging tumuli golek papan kang prayoga kanggo sarana nggonmu semedi madhening Kang. Miat langaning kalangi wanaglara pandamun caret tinoler kekunang surm sorotetan padang kasolan pacare purnaming gegono yen pancen mangkono aku manut marang sapakone Siadi dene iki pun Kakang njaluk pamit dongakno muga-muga kasembadan penjangkak kuwi ya. Ora liwat muga Gusti ngijabahana apa kang dadi panyuwune Kakang Gatot dina iki. Kakang Mas Antareja kula nyuwun pamit. Iya, Yayi sing ati-ati Yayi. Antasena aku njaluk pamit. Ya Kang, ngati-ati Kang muga-muga kasempatan penjangane Kakang Gatot Kang. Mrikamta sang Gatot Kaca timul. Arsa mapang ngarka suta pengapira Kresna. Parto memah remuji sakti nira Kanjeng langit kelap-kelap katon lirikin nincang alis risang mawega andrung Kakang Antasena piye di sawetara wanci dina iki aja nganti ana sing berubah saka papan kene. Lah tanpa guna paedahe yen to Kakang Gatot lunga saka papan kene aku mung mandheg ning kene iki ora ana guna paedahe. Ora ngono sing tak karepake aku mung arep nglegani marang pakartining mungsuh. Lho. Mungsuh kok dilegani iki piye? Wah, mungsuh dilegani iki mau tumrape kowe karo aku bakal nampa ganjaran sing gedhe. Wis karepmu piye Yayi? Karepku ngene. Iki mengko bakal ana utusaning para Sata Kurawa ingkang bakal merjaya marang Kakang Gatot gandeng Kakang Gatot iki ora ana mula sawangan wis anggene iki sapa Kadi Sutama Gusti sasangka kasengan surya prabanyur mungsung kaswa aku wis wujud dadi Kakang Gatot Kang. Waduh wis bocah ki nek ampuh ora kaya kowe kok le. Lemu guru ki nang endi ora coba waduh ya. Banjur karepmu piye le? Iki mengkune para utusaning Kurawa prapta ning papan kene kang pinandegan dening Sang Penemban Begawan Bramaraja. Mula api-api papakna laku ning para Sata Kurawa. Mengko semanci-manci aku dawuh apa wae kowe kudu manut. Kowe ya. Wis sing ati-ati. Tak papake kongkonane Kurawa ki mengkune supaya aja nganti gawe kisruh ning papan kene.
Dremara mengkustu nyambareng nganti karunaning kaswase. Sigara bala kang tumingal perang campur samya ngedali ler kadet wilateng kanta cahya anggung manguncang niti ong bincang sangat jimicil latinya ngedali wuwus terus tasura wilaga kaya buta singa wargil iki ana wong cendhek ipel-ipel mapake marang aku sak wadya balaku ayo kowe ngaku kowe sapa parat yen ketambuh marang aku jenengku Antasena. Lho, Antasena? Iya. Kowe sapa? Kaseting Sang Prabu Surabrama Diraja. Sarayaning prasata Kurawa jenengku Patih Wirabatana. Patih Wirabatana. Iya. Kok jenenge meh-meh kaya Kakang Abimanyu. Sawa? Wis ora saperlu ngerti kowe. Kowe ngerti sing jenenge Gathakaca apa ora? Bares kures Blaka Suta kae ngono kakangku. Lho, kakangmu? Iya. Sing mbok karepke piye? Gathakaca kok nyembah menang delamaan kok srimbunge sikile bondone tangane. Oh, lah kowe pamer keluwihan ning kene iki apa ora njaluk mulih mung kaliaran. Wani tanding marang aku. Sing tak wedeni apamu? Tebak dadamu dengkleh ora gelem minggat lakon gimbal ndasmu dene iki parat. Tantaning kang kembang gadung lawan kembang menara Halo
ngopo legane nganti kaya? Oh. Mati kowe. Maju. Lo. Mati. Yo, mati kowe. Wah. Mati aku. Mati. Mati aku. Cinta kowe. Yo. Wah. Iya. Yo. Wah. Oh. Yo. Wah. Sinangga miring Antasena mandong ambek sura rumangsa prawira ayo apa kang apelekane atiku tamat aku ora bakal tinggal gelanggang Surang Prayu
tan urung takek mati Cendol. Tak jaluk banyu. Wah. Ya. Ayo, Renio. Wah. Mati aku. Loh. Wah, iya. Amuk Surabrata, Jayabhrata. Ayo, iki wong akane rasa Sekti Mandraguna. Aja kakehan bebangah tandingana kridaning Sang Temenggung. Jaya loka leganing atiku kene marganing patimu parat. Loh. Loh. Pati. Loh. Wah! Wah! Mati kowe ya.
ingkang kadisutama Gusti sasangka kasungan surya pradanya rumungsung kaswa rarasurming sari-sari latala wadya balaku mendlong sak pendeleng gajah ngatasi wong telung glintir wae bisa ngalahke marang Wadyabala semono wae sapa sing wani mapake kridaning Sang Prabu Surabaya Diraja Narendra Pringgandani Raden Gatotkaca kowe sing tak goleki mara gagih maju aja kakehan bebangah lakon iki maraganing patimu Unangan Surabaya Diraja lakon mendelong cadamu parat Pama kaki padha dipun eling mencorong sak tembok gede nih ya. Wah. Wah, wajah. Hahaha. Loh. Semono katiasanmu para nyo langit kalap-kalap katon lirikinin sangalis risang mawe kandreng ing Surabaya Diraja wonten dawuh Rama
Kepiye entuk gawe apa ora? Waduh, kula kewirangan tanding tiyasa kaliyan Gatotkaca. Wah. Nang bocah wingi sore sing mbok gul-gul ki mung perkara lemu badhok karo lemu micek kae. Liyane ora ana gunane apa-apa. Minggir. Inggih, Rama nyuwun pangapunten. Bocah iki nek ora kurang prihatin ya ngono kuwi. Prihatin pisan nek ngisi-isini kancane sing melu. Kungko mok ngelangi, ngubengi, baguse. Pranaan Pandhawa aja girang-girang gumuyu. Telorong wujuding pusaka kurante lakon bisa kabanta paratke. Aku Antarja. Kowe sapa? Aku pendhitaning para Kurawa jenengku Begawan Bramaraja. Kowe kena panah kurante ora bakal bisa obah meneh. Ayo obah. Tak keploki legane ngatiku. Bramaraja. Ngapa? Rantemu isih apa ora? Rantemu isih apa ora? Cah iki kok mripate abang medeni ngono. Nek mung selembar bae kira-kiraku mesti bakale kena bakal tak gegrek wujuding ranti iki. Ayo sawangen nek nganti aku ora bisa medhot wujud ranti dudu jeneng Antarja. Wah. Panjenengan dinapake. Aku dibanting-banting karo sing jenenge Wangsarja. Antarja. Antarja kaya cangkemmu kuwi padha. Wah, tak panah ranté bareng wis keneng rantéku malah takon, Bramaraja. Rantemu isih apa ora nek mung selembar ketanggungan. Nyosawangen tak pedhot rantene bret berubut aku dicandak dicangking setutku dibanting-banting iki pijeten sik sithike pijeten kerak mekerak pijeten iki iya Waduh, iwak wedhus metu kabeh iki. Ampuh tenan pranakan Pandhawa ning sing tak butuhke dudu Antarja ning sing tak butuhke iki mau Gatotkaca. Gatotkaca kelakon tak bondo, tak gawa ning madyaning Praja Ngastina kelakon sirahe tak tugel tak tandur ning alun Praja Ngastina bakal minangka sarana nggoning gayuh wahyu. Antarja aku ora butuh kowe, butuhku Gatotkaca. Kelakon dene iki tak balang.
wujuding kanthong karumba kelakon kuwi tak boyo ning Ngastina dina iki parat. Pripun penemban? Wis ora ning ngetele. Gathotkaca wis mlebu ning kanthong karumbaku. Ora bakal bisa obah. Perkara Antasena Treja ora sah digagas sing baku. Gathotkaca kecekel ning tangan kayuh. Bali ning Ngastina dadi atur Prabu Duryudana. Monggo kula dherekaken penemban. Antasena kok ngandhek laguku. Kowe arep nang endi, Kang? Nututi marang Yayi Gathotkaca. Ora sah. Merga Kakang Antareja kudu sumurup yektine kuwi sing dikarepake dening Yayi Bambang Wisanggeni. Wong ki anggere iso nyenengke mungsuh ki mau ganjaran tumraping menungsa ki mau. Lah terus piye iki? Ha iki ngene Kang, perkara kuwi ora sah. Kowe karo aku ki mau melu cantuk lawung. Wis men dirampungi dening Bambang Wisanggeni. Disawang iku kadohan Kang. Ayo Yayi. Pomo kaki padha dipun niling ing pituturing Siraga sapriya waharan kayune Purwasajati monggo Mbak Bu.
yen kembang kembang manut